أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Hunalika ing dalem ari kalane mengkono-mengkono Bismillahirrahmanirrahim ing dalem ari kalane mengkono-mengkono kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Utawa luwih atuh maning ya sing apik jane luwih atuh maning. Mulai karing ceritane Hannah. Ceritane Hannah mulai ilqalat imra'atu Imrana mulai kang kono atuh banget. Tapi sing paling pas kan ngguri ana tafsire. Ailam maro'a. Ing dalam semangsane ningali sapa Zakaria, Nabi Zakaria ningali dzalika ing mengkono-mengkono ityanur rizqi li Maryam. Ya berarti sama, kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Wa 'alima lan ngerti sapa Zakaria annal qadiru ing temen setuhune zat kang kuwasa 'alal ityani ing atase nekaaken bisyai'i kelawan suwiji-wiji fi ghairi hinihi ing dalam sakliyane mangsane syek iku qadirun zat kang kuwasa 'alal ityani ing atase nekaaken bil waladi kelawan anak 'alal kibari ing atase tingkah tuwa. Wa kana lan ono sapa ahlu baitihi ahline daleme Zakaria iku ing qaradu wis padha sedo sapa ahlu baitihi. Da'a mongko ndonga sapa Zakaria Nabi Zakaria rabbahu ing pangerane Zakaria. Lamma dakhala ing dalam nalikalane manjing sapa Zakaria al-mihraba ing mihrab pengimaman utawa marang masjid lis sholati krana dene salat jaufal laili ing dalam tengah wengi. Nabi Zakaria piyantune pada saat kuwe wis sepuh tur urung duwe putra, suwe ora duwe putra-putra. Dengan melihat kejadian Maryam sing nang dhuwure sing nang jero mihrab tidak ada yang bisa masuk kecuali Nabi Zakaria. Setiap kali Nabi Zakaria mengunjungi Maryam aweh kiriman, ternyata di situ ada buah-buahan, di mana buah-buahan tersebut tidak ada pada saat itu, ramusime. Dengan melihat kejadian ini Nabi Zakaria njur ndonga karo
Gusti Allah li talabil walad. Ngerti bahwa Gusti Allah sing kuwasa nekaaken utawa nggawa rizki utawa aweh rizki mengaring Maryam dalam bentuk buah-buahan yang tidak terdapat pada saat itu karena musimnya karena dudu musimnya musim ketiga sing diwehna meng Maryam buah yang ada dalam musim rendeng. Ketika musim rendeng buah sing diterima nang Maryam buah-buahan sing anane munangare musim ketiga. Akhirnya Nabi Zakaria semakin mantep. Bukan berarti sadurunge iki Nabi Zakaria ora mantep. Contohnya koyo ayat sing nerangaken tentang Nabi Ibrahim kon kepengin weruh kekuasaane Gusti Allah sing sehingga nang Gusti Allah didhawuhi kon ngetok-ngetok manuk Garuda kayak ini kan. Iki bukan berarti Nabi Ibrahim orang ngandel karo kekuasaane Gusti Allah, tetapi lihat inna qalbi ben atine tambah mantap. Ya nah, ilmu nang kene bukan berarti sadurunge Nabi Zakaria weruh kejadiane Maryam pulih rizki sebegitu hebat, Nabi Zakaria orang yakin atas kekuasaan Gusti Allah itu tidak. Ya yakin mulai dengan adanya ini kejadian Maryam pulih rizki dari surga jadi ba'is, jadi motivasi nggo Nabi Zakaria berdoa agar diwai putra walaupun kondisinya wis sepuh. Ini maksudnya kayak kok hunalika da'a Zakaria rabbah. Umurnya pada saat itu pira ya? Oh, kisah anak orang kayaknya 100-an tahun Nabi Zakaria umurnya. Nabi Zakaria 80 tahun. Umure sing wedon 58 tahun. Nabi Zakaria wis 80 tahun. Kene kan angel kan kon duwe anak umur semono 80 tahun. Tetapi ya miki hunalika da'a Zakaria dengan weruh kejadian yang luar biasa sehingga kejadian tersebut menjadi ba'id, menjadi pembangkit, menjadi motivasi Zakaria njaluk karo Gusti Allah dengan sesuatu yang susah atau sulit terjadi, yakni diwahi anak dalam posisi wis tua. Nah, ini juga dalil dewek bos, bahwa banyak hal-hal yang sulit terjadi, tetapi hakikatnya Gusti Allah mampu dan sah-sah saja kita meminta. Kita terutama orang mungkin terjadi ketone secara lahir, misalnya dengan kondisi seperti ini, nyong butuh duit ini misalnya Pak, sampai kira Pak, misalnya 300 juta ini, apa teman ini Gusti Allah puasa. Kudune dengan kejadian semacam ini kita makin mantap oleh hitung bahwa hal-hal yang susah terjadi atau hayhata lah angel iki sah-sah saja terjadi. Mulai ya siap ketika ndonga hal-hal yang susah terjadi kemudian orang terjadi jangan sampai terusulah pamaning sampai nyalahkan Gusti Allah pamaning ya nganti atine dhewek geser imane. Soalnya biasanya angger ndonga apa maning sing bareng sing susah terjadi nih kok ujug-ujug esok ora diwai ora diwai atau harap tidak sesuai harapan ya sing diserang mesti hati nih karena ndonga karepe lindungan karo hati kan ngarep banget. Nah itu resikonya yang mesti diukur dhisik pancen arep ndonga kaya ngono. Tapi dhewek wis duwe panutan yakni Nabi Zakaria pernah meminta sesuatu yang susah ataupun sulit terwujud.
Nah, ini perlu nih juga berarti bahwa para ulama, para aulia kadang memang diperlukan untuk menunjukkan sesuatu yang khariqul adah. Ini resikone ulama, resikone para wali. Kadang harus menunjukkan sesuatu yang khariqul adah, sesuatu yang luar biasa. Tujuannya apa? Agar menjadi ba'ith, menjadi pembangkit, menjadi motivasi bagi kaumnya. Walaupun kayak aku pernah ngomong bahwa hal-hal yang khariqul adah, misalnya karomah bagi para wali dan ma'unah bagi para ulama, bukan jaminan akan menjadikan ibadah seseorang sing melihat akan semakin mantap. Contohnya Abu Jahal berkali-kali weruh mukjizat Kanjeng Nabi, toh dia tidak mau beriman. Karena begini, wong sing ngerti anggapan-anggapan bahwa mukjizat tentang mukjizat dan khariqul adah tersebut kudu bener-bener bisa diukur nggo dhewek anggapane kepriwen, bagine wong lain, wong awam nganggep hal tersebut kepriwen. Iki sing bisa memposisikan hal itu kan ya ulama. Makanya bagine ulama sendiri ada dua sudut pandang. Sudut pandangnya wong awam terhadap ulama, al ulama waratsatul anbiya. Sejemening apa? Ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Ya menganggap bahwa ulama adalah orang yang mulia karena sebagai ahli waris para nabi. Menganggap ulama wong sing mulya karena apa? Ulama adalah derajatnya sejajar karo Nabi Bani Israil, termasuk Nabi Zakaria, karena Nabi Zakaria adalah Nabi Bani Israil. Tetapi bagi ulama itu sendiri, ia tidak boleh sama sekali menganggap dirinya mulia. Kan orang pernah ulama sing kaya ngono. Bagi ini ulama sendiri bahwa tidak mungkin ulama menganggap dirinya bahwa aku adalah ahli waris para nabi yang harus dihormati. Orang kaya ngono. Tetapi aku adalah ahli warisnya para nabi, di mana saya adalah sesuatu yang harus dinikmati oleh umat sebagai rahmatan lil alamin. Kepriwen? Posisi saya sebagai ulama harus benar-benar dirasakan oleh umat, rahmatan lil alamin yang ada dalam diri saya sebagai orang yang dianggap ulama mana kan iki lho. Orang jur, wah aku iki ulama yang harus dihormati karena posisiku sejajar karo para nabi ini Bani Israil. Tidak boleh, katakan kelewat, karena ya manusiawi menganggap sing parah kan menganggap dirinya ulama, tetapi sing dijawab kepenak ketok ulama posisi ini mulia dan harus dimuliakan. Misalnya kayak gue nganggap monotok, tidak pernah memikir orang terlintas tanggung jawab sebagai ulama, di mana ulama sebagai ahli waris para nabi, sementara nabi ini sing diwariskan adalah rahmatan lil alamin. Jadi ulama sing temenanan mesti ini kan tampil nang tengah-tengah masyarakat, apapun bisa ya. Gedene kayak gue bos, kira repotnya kayak ngono lho. Masalah ekonomi ketandil bisa ngatasi, wah itu jos maning. Masalah perkebunan bisa, anak masyarakat yang kesurupan ya bisa nambani. Anak masyarakat yang lagi kurangan duit ya iso awe solusinya teko wiridan ya. Paling ora kan kayak wiridan pendatang tulus ya bos, kudune kayak ngono. Ana masyarakat sing lagi gelut cekcok karo keluargane iso ngatasi. Rahmatan lil alamin ya ulama di situ. Bukan berbangga-bangga merasa harus dihormati, merasa dirinya sebagai ulama. Karena ulama mesti ngerti sab'ul munjiat dan sab'ul muhlikat. 7 hal yang menyebabkan menungsa kedelonyor rusak dan 7 hal yang menyebabkan menungsa jadi mulia. Sab'ul munjiat jadi selamat. Di antaranya hal-hal tersebut wong sing ngerti yang ulama bimiki ngerti madharate ujub, ngerti madharate takabur, ngerti madharate riya, karena hal-hal tersebut merupakan amal-amal ataupun perbuatan ati sing bisa merusak kabehane amal lahir. Ya ngono. Jadi anak
Dalam ulama dari dua sudut pandang, dari ulama itu sendiri dan dari orang lain. Soalnya kadang yang memang itu aku iki ulama gitu dihormati, ada memang. Karena ulama yang macam-macam, contohnya ya sing apa jenengane kudune kan orang provokatif lah paling enggak kan ya. Tapi angel dari orang provokatif. Kadang memang ikhtilaf bainal ulama terjadi dari zaman dahulu sampai kiamat tetap ada ikhtilaf. Tetapi sing dimaksud provokatif ya sing nyebabkan kegaduhan. Ini kudune ulama mau dari gue. Abot apa maning wis ana kecampuran kepentingan golongan maupun kepentingan politik. Aduh. Semoga-moga adoh Kang barang-barang kayak ngono. Terutama sing nang desa kudune lebih bisa selamat, Bos. Sing nang desa kayak gini nang kota, aduh. Wis. Mulane tiru Kusbaha dewek ya. Hikmah ketimbang bodoh ya anak. Hikmah ketimbang bodoh. Tidak menanggung resiko, resiko karena ilmu juga berisiko, disimpan dosa disampaikan ketika tidak pada tempatnya itu jadi masalah. Ya ora. Sing diarani dolun mudilun sapa ya wong sing ngerti diarani sesat dan menyesatkan kan wong ya sing ngerti. Bisanya dia menyesatkan karena dia ngerti. Nah, kenapa dia menyesatkan? Ya karena meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Karena sing jenengane zalim ya mau wa syai'in fi ghairi mahallihi. Meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya sing iku diarani zalim. Mangkane biyen aku jamane nang pondok, jerene ngger ngaji kan nang kampung anten lho lik nyelik. Nang pondok iki kaya wong ngarit. Tapi orang ngerti wedhuse doyan senengane endi. Ora kur jenggalan tok sing diarah. Ana riutan yo diarah, ana alang-alang yo timbat, ana wit lumbu yo di rit bae penting lumbu-lumbune wakotim. Lumbune wakotim ya urusane panjang ya, Pak. Soalnya ngesuk dewek tekan ngomah gawe rit-ritan iku mau sing disenengi nang masyarakat sing ndi kan orang ngerti. Ana batine sing dukun diwadani, bocah dukun bae wiridan bae. Arep dadi dukun kowe ngesuk ora bisa nahu, ora bisa ya ora dadi kaya ngono. Karena memang suatu saat wong ahli perdukunan iki mau perlu nang omah masyarakatnya sering akeh sing kesurupan. Berarti ya iku sih kudu tampil. Kaya nyong ora iso nambani kesurupan, ana kesurupan bingung. Wacakna ayat kursi, jine bisa ayat kursi lah repot maneh arep diwacakna apa jejen. Diwacakna Yasin jine hafal Yasin. Waduh, kepriwe jejen. Ya makanya ilmu-ilmu apa jenengane perjinan yang perlu. Oh ngerti kayak ula kayak aslinya jin aja dipateni. Ya. Jarine kan negara ula mlebu munguma. Anak hadisnya tapi aku tahu kelalen loh. Aku kelalen aku tahu maca hadis kelalen tapi nyong sanad apa maning sanad anune apa nih jenengane matane wae nyong kelalen. Tulisannya apa bentuk hadisnya kayak apa kelalen tapi paling kan nyong mantan kelingan biyen anggar anak ulan nang jero omah aja kon langsung dipateni. Tapi pertama kon di adani dhisik iki lho. Adani bos. Angger jin biasanya lunga. Nah, kau ngerti adani kau ora lunga. Ya berarti ulah temenan. Ya wis bunuh saja orang apa yang penting kan membunuh hewan yang berbahaya kan tidak masalah. Bunuh hewan yang berbahaya orang masalah. Ulah galak, ulah sing bahayani utawa asu sing galak kan orang masalah. Asu sing galak kan nyebabaken anak gawa apa jenengane rabies ya. Nah, iki ulih dipateni. Tapi semut ora oleh apa jenengane kecuali semut sing kira-kira perlu dipateni lah. Nek bisa be semut mateni kewan sing oleh dipateni be ora oleh nganggo geni kan ora oleh. Semut bakar iki lho ora recus iki ora oleh lho. Utawa mateni apa jenengane sing cok dewek dilakoni mien. Tikus nganggo apa jenenge semprotan geni iki lho cus iki jane ora oleh aja nganggo geni mending nganggo liyane geni ya kepriye carane lah mau banyu apa kepriye ngomong metu nembe dikebuk memang ada aturan syariat ketika kita membunuh hewan tidak boleh menggunakan
api. Karena yang berhak menyiksa makhluk Gusti Allah dengan api hanya Gusti Allah, yakni neraka wae. Muga-muga dhewek aja mampir lah. Tapi ayatnya medeni lho, in minkum illa waridu. Tapi ya sah-sah saja lah Gusti Allah arep nyelametna dhewek ora mampir kan sah-sah saja. Berharap yang tidak masuk akal. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Nabi Zakaria ulin donga yang nangaring mikrop. Anak mulane donga anak aturane. Ora kur asar njaluk karo Gusti Allah. Walaupun njaluk karo Gusti Allah setiap saat di dalam kondisi apapun ati san njaluk kan nang jero ati. Tapi ada tata carane ben cepet bulaken atau dikabulaken atau diwujudaken nang Gusti Allah. Makanya arep niru Nabi Zakaria iki weruh sesuatu sing luar biasa nang kejadian Maryam. Nabi Zakaria njur dongane nang mikrop. Iki berarti nek dhewek ndonga ya perlu diresiki awake atus disit misalnya. Terus kari sholat hajat ya sholatnya ya bengi. Ini Nabi Zakaria ya bengi jauh laili tengahnya bengi lho ora pada sore. Tengahnya bengi. Terus istighfar disit mesti ngresiki ati, ngresiki dosa. Terus sholat tahajud, sholat hajat nemben jegong ya Allah yang butuh duit. Misalnya gue mbak sekenceng-kencengnya Rika Mbawon orang mungkin kayaknya sebulan orang mungkin nyandak kulit duit 200 juta kan orang mungkin mbak ya orang mungkin udah 200 juta dalam satu bulan mengandalkan segede pira atau Rika icicil mbak tangi bengi atus disit tahajud sing anteng sing khusuk dikhusuk napa pokoke jekong madhep temenanan dinglu karo Gusti Allah ya Allah yang butuh duit ketone duit gue mau ora ana sing bisa mujudaken kecuali jenengan bahkan usahanya aku seorang mungkin nyandak kayak gitu tolong ya Allah mesti direwokna diwujudaken ya orang ngerti urusan Gusti Allah tapi direwokna Gusti Allah mesti. Nah yakinnya tambahin mesti ana lah mestilah mesti menungsa sing jelas pasti tidak rugi dalam karo Gusti Allah. Qala lunga sapa Nabi Zakaria Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Rabbi duh pangeran ingsun hab. Kula aturi maringi sapa Tuhan di marang ingsun min ladunka saking ngarsa Tuhan. Ai min indika tegese saking ngarsa Tuhan maringi dzurriyyatan ing anak putu. Dzurriyyah anak putu. Sifatnya dzurriyyah thayyibatan kang soleh ai waladan tegese anak solihan kang soleh jeluke Nabi Zakaria yo anak lanang sing soleh inna kasetuhune Tuhan iku sami'ud du'ai ai mujibud du'ai dat kang nyembadani donga titur iki wa ditiru donga ya Allah kula butuh niki mboten saged secara lahir mujudaken dunya sekathah menika ya Allah sing saged namung panjenengan ya Allah jenengan nyembadani donga-dongane kawula kula termasuk kawulane jenengan ya Allah ndonga temenan ngasih nangis mesti nangis jere-jere iki tangi dhewe kan bengi-bengi wadul karo Gusti Allah nangis nah nangis atine lembut akhirnya pikirannya jernih mbok menawa langsung bleng ide apa sehingga ide tersebut terwujud dalam bentuk apa sehingga kebutuhannya terpenuhi kan mungkin wae orang tetap tersulak kepriwe jane karo Gusti Allah yo wis donga ora wiru ora mujud aku sing wis keplepek banget kaya ngene dicurna bae kan repot kaya gue wis dongane ora diijabahi malah dadi dosa karena ngersuhi Gusti Allah dan itu sering terjadi biasanya ya kita lah terutama lagi butuh njaluk ora diwai makanya ya sekali lagi aja ngasih terus ulah karena dhewek arep nyukuri nikmate Gusti Allah ora mungkin bisa wa in ta'uddu nikmatallahi
la tuksuha. Ngitung wae ora mampu dhewek apa mending nyukuri ora iso. Kaya wingi yo ngitung lho oksigen sing di sing di nggo dadi kebutuhane wong sing kenang coro kae lho. Seliter ya? Iya iki 10.000. Nek dhewek abendina wong waras kaya ngene abendina nyedot-nyedoti oksigene Gusti Allah ngerti itu jadi sekitar 170 apa 180 juta per hari. Ya bayar Gusti Allah sepira jejel. Oksigen itu semono. Ya dhewek mangan pirang-pirang ya mangan warna-warna bentuke ana sing dadi vitamin mlebu meng tangan dadi tangane rosa nggawa paring ya Pak. Ana sing mlebu mengaring weteng, ana sing mlebu mengaring kempul, ana sing mlebu mengaring utek, ana sing mlebu mengaring mripat, ana sing mlebu meng rambut. Jejel sik rambutnya ora tau oleh vitamin botak, ora metu bak rambutnya sama sekali kan iya. Padahal dhewek ora pernah ngatur iki pangananku iki nggo rambut, iki pangananku iki nggo otot yang tambah gede, ora pernah ngatur kaya ngono. Jejel sebulan bae mangan vitaminnya orang sing mlebu mengaring mripat, bolor mripate. Iya kan? Panganan sing kita pangan abodina wortel bae misale. Wortel tok jarane wortel kan apik nggo vitamin mripat. Tapi ya nabaen Gusti Allah pinter dibagi nggo mripat sepira, nggo otot sepira, nggo utek sepira. Makane empun anak aturane ben cerdas biasanya kan mame apa baen sing mangane aben dina kangkung balik dika kangkung gendot paling-paling banter-banternya tempe ya kurang cerdas. Sekali-kali mangan lehor sapi ini ya Pak ngono mangane kangkung sambel ya Pak diposting maning. Sambel terong banter-banternya apa wingi Mbak? Pete ya Mbak ya. Iya kurang vitamin Mbak. Jadi sekali-kali upload loh makan bakso ya. Yang cerdas. Tapi sih wong bodoh banget. Abendina dimpani kayak ngono lho. Apa dadi cerdas ya ora kan? Lik, Rika apal tasrif ora Lik? Tasrifan apal ora? Alfiah apal ora? Nah usorok apa ya? Kelalen. Ya mending mulai bisa uli wali Rika gara-gara apal Alfiah bisa uli wali perumpung. Sebodoh-bodohnya wong bodoh banget iki timpani gesek sing larang-larang. Gesek sing larang-larang apa? Gesek kapan? Tadi jadi mangan gesek kan dari tambah cerdas ya. Mangan gesek, mangan daging. Mangane gesek berarti ora tau sinau goblok bae ya. Lah iya sih mangane sing enak-enak tapi ora tau sinau, ora tau pelajaran tasir, ora mungkin ngerti fa'ilun segote isim fa'il. Ora mungkin ngerti taf'alina segote apa wae mufradha muannasa mukhatabah. Ora mungkin ngerti nek ora sinau. Walaupun panganannya pirang-pirang apik-apik. Lagi mulai arep ngitung nikmate Gusti Allah orang bisa. Nek ngitung wae lho apa mending nyukuri. Jejel ya Allah alhamdulillah nyusahin sikis bisa sembahyang sujud. Karena nek ora ditulungi nang Gusti Allah ora mungkin bisa sembahyang. Ya ora, mriyang bae iki lah. Mriyang sing atis banget iki. Wis bengi ngentut. Arep kenang banyu kepiye jejel. Hi sate sepol mbok. Kira-kira ngisane ontal ora? Padahal ngerti rikareng sembayang ora isa karo banyu kan isi tayamum. Tapi nang kene ngeragi atis kaya ngono arep tayamum kono ketene bubah apa ora? Bubah. Kaya siki misale lamane. Contoh nang ngaring contoh sing sederhana angger wong kenang lukane nang anggotane wudu terus ditutupi lukane. Carane wudu kepriwe? Tetap wudu biasa tapi luka sing ditutupi miki kan nyebabaken anggotane wudu ora kenang banyu. Sehingga oleh wudu kudune double ya wudu yo tayamum. Tapi ngesuk angger wis mari dideleng mien gulen
ngetrapna barang sing ngalang-alangi anggota wudu ki mau dalam posisi suci apa ora? Angger ora suci esuk kon di baleni salate sing salat olehe salat nang kene isiana nang anggota wudu isiana penghalange wudu tapi wudune tetep kon dobel tayamum karo wudu ya tayamum ya wudu baru kowe tetep kon salat wis remari kon di podoni gelem apa ora ya mbuh lah ya siki misalnya tayamum wae wis mbokoi apa maning esuk modone wis wingi wis angel-angel olehe wudu ya tayamum ya wudu ya tayamum aben arep salat ya wudu ya tayamum masa esuk dari kon ngodoni padahal peraturannya kaya ngono lah paling lah angger kulehe ndeleh barang sing nyebabaken anggota wudune ora kenang banyu dalam kondisi suci nah nembeng esuk ora kon ngulangi gue wae apa jenengane dewek anggeran misale sing sikil angger kenang luka kan digawa mengaring puskesmas nang puskesmas sing ngemek lanang apa wedon biasane ya wong wedon lanang kan batal berarti kulendele barang sing nyebabaken anggota wudune ora kenang banyu dalam posisi batal berarti ngesuk kon tetep tayamum padahal dhewe wis ngerti wong ora isa salat bahkan wong sing ora isa salat karo jegong kon karo turun ora isa karo turun nglumah kon karo turun miring ora isa turun miring bil ima karo isyarah ora isa karo isyarah ya karo ati nek atine wis ora isa salat ya disolati kan iki kowe ora mungkin ati salat apa ati ora isa salat kemudian ora mati kalau ora mungkin ati isa salat tapi kenang panas tis wae rata-rata wis ninggal sholat kenang panas tis baik padahal lebih panas tis ya urung kenang panas tis ora duwe duit bojone rewel anake rewel ora duwe beras kepriwe dijelur bersula ora Gusti Allah kowe urung apa-apa bala terus dinikmati bae tetep alhamdulillah ala kulli hal kan iku sing repot sing abot niku alhamdulillahi ala kulli hal ya Allah kondisi apapun pancen menungsa kudune alhamdulillah astagfirullah baik astagfirullah kan karena dewek biasanya nek maca istighfar ora karena jaluk ngapura tapi karena dersula biasanya astagfirullah jarene priwen karepe kan aneh ya ora kalau astagfirullah kan artinya jaluk ngapura tapi biasanya dewek mau ya Allah ini karena biasanya gelak ya Allah bocah diomongi angel teman kan gara-gara gelak nyebut gara-gara gelak astagfirullah angel teman diomongi jarku wis sedina jajan wis entong 10.000 bengi sing jaluk maning kan gelak nah ini kan sing repot wis pokoke menungsa hakikate ora pernah pantes dersula jane karena nikmati Gusti Allah dihitung wae ora mungkin mampu apa paling disyukuri nyukur sujud yo nikmati Gusti Allah karena dewek bahasa sujud karena pituran Gusti Allah bisa sujud alhamdulillah bisa deleng alhamdulillah kupinge waras alhamdulillah rong dina bae nrika ambune ilang diarani corona ndase lara ya ambut trok lho urung kok anggar ana sing ngisingi bebelen berarti kan serkasa banget ngising bebelen serkasa banget kok sebelum lara bahasa wis metu garis silite lara kowe iki kaya ora terima karo Gusti Allah jejeg ya Allah gara-gara kur ngising bebelen wis lara banget urung tambah ngising bebelen nguyuhe lara wong lanang biasanya kena penyakit apa sing medeni kencing manis ana kencing batu ana batu pedu jejel diwai siji bae naudzubillah balik mulane sakake pola diitung harus orang mungkin bisa nguyuh lancar nguyuh teh metune mandan kuning nguyuh bening metune bening jadi kan nguyuh metune abang repot urusannya repot jadi kan ngasih nguyuh kok abang wong lanang lho repot urusannya kuping sening wae ngene klepon barang sening udah kok ora pati ngene repot urusannya mripat kaya nyong copot wong raine rata kabeh kan repot maning deh gue nikmati Gusti Allah kayak apa jejel kuping meripat cangkem
kenang penyakit tipes mangan ora enak awake atis. Ya Allah, ngitung tok wis ora iso pamaning nyukuri. Tidak pernah pantas kita untuk sombong sama sekali, siapapun dia. Fanadathul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bishawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwalil muqtahim. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana ighfir lana ma madha ya wasi'al karami.